wala amani ahlul kitab lan ora karepe ahli kitab sebesipun Yahudi Nasrani man yakmal sing sapa wonge iku lamun nglakoni sapa man su'an ing ngamal Allah yujza mongko bakal den bales bihi kelawan ngamal Allah. Yujza fi'il mongko bakal den bales sapa man bihi kelawan ngamal Allah mau wala yajid lan ora nemu sapa man lahu maring ngamal Allah min dunillahi saking sakliyane Allah Ta'ala waliyan ingkang reksa wala nasiron lan ora kang nulungi. Bismillahirrahmanirrahim. Napa waladina amanu wa amilus sholihati sanadkhuluhum jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada wa'dallahi haqqan wa man asdaqu minallahi qila. Ayat sakderenge niku njelasaken tiyang ingkang beriman dan beramal sholih menika bakal dipun lebetaken wonten ing swarga. Ya, tiang-tiang Yahudi Nasrani sampai sekarang niku duweni keyakinan utawa duwe pendapat utawa duweni pandangan bahwa nek mati mlebu swarga. Nah, niku sampai sekarang Yahudi Nasrani niku ngoten. Bila nek ten wong Kristen niku mboten napa mboten telah berulang napa niku jenenge rahmatullah niku mboten, tetapi telah berulang ke rumah Bapa di surga. Ngoten niku mergane wong Kristen, wong Yahudi Nasrani niku duweni anggapan, duweni pandangan bahwa pokoknya anggere Nasrani mati mesti mlebu swarga ngoten. Lah ayat sakjroning itu kan jelasaken wong mati mlebu swarga itu dengan dua syarat. Napa? Iman dan beramal sholih. Iman tok dereng cukup, amal sholih tok dereng cukup, harus bersama-sama. Kata sambungnya niku wawu. Wawu niku limutlaqil jam'i, dadi karo-karone. Lah ayat ingkang kita waspada membantah anggapannya yang Yahudi Nasrani laisa bi amaniyikum wala amaniyi ahlil kitab. Ora ana perkara kuwi padha karo angen-angene, padha karo karepmu kabeh lan ora padha karo karepe ahli kitab. Berarti ada dua. Amaniyi ahli kitab niku angen-angene utawa karepe Yahudi Nasrani. Amaniyikum niku karepe awake dhewe. Kum niku sira kabeh. Mukhatabnya adalah kita, tegese umat Kanjeng Nabi. Kathah tolong sakniki. Wis paitan maca selawat tok mlebu swarga. Paitan ibadah sunat mlebu swarga. Mboten cukup niku. Kudu iman. Iman niku kudu sesuai kalian akidah. Rukun iman ana 6. Iman kali Gusti Allah niku maksude ngerti mengenal datang sifat wajib Allah, sifat mukhale Allah, sifat jaise Allah, sifat wajib Rasul, sifat mukhale Rasul lan sifat jaise Rasul. Nek mboten ngerti niku bisa jadi keyakinan niku kleru. Karena kleru keyakinan, maka keyakinan itu mung mlaku sangka biasane. Biasane ngono ya ngono. Niku sering secara sadar maupun tidak sadar
Tapi kira-kira ora sadar mergo saking kulinane. Gitu. Kita itu ngomong orang dirembang nyambut gawe mangan njaluk sapa ngene mboten. Tandane iman ramu. Kayak wis. Ini sing makane iki Gusti Allah. Dan kita secara tidak sadar ini. Jadi ngomong itu lepas begitu saja. Nek lek ngomong ra dari di dosa apa? Ya muga-muga umpama dosa ya gampang ngapura ngoten mawon. Jadi dengan nyari-nyari syahadat ya cukup ing dalam sholat ngoten mawon muga-muga. Secara tidak sadar kita sering ngoten itu. Ora dhewe kok nyambut gawe mangan njaluk sapa. Kahanane sing makani awake dhewe nyambut gawe. Lah sing makane iki ya Gusti Allah. Niku imane dereng bener ngoten niku. Ngono kok ngene mlebu swarga dibantah ten ayat niki. Laisa bi amalikum. Mlebu swarga iku ora berdasarkan angen-angenmu. Wala amani ahli kitab lan ora berdasarkan angen-angen ahli kitab. Tapi mayakmal su'an yudzabi. Sing sapa wonge ngamal Allah bakal dibales Allah. Jadi ngoten mila kita nek dieleki wong ora usah susah, ora usah wedi. Karena napa mayakmal su'an yudzabi. Nek ning dieleki wong, disalahi wong mboten usah susah, mboten usah wedi. Dirasani wong mboten usah wedi. Kadang-kadang masyarakat niku luwih wedi dirasani wong katimbang dosa. Iki mboten? Nggih. Nggih, ten niki kok rada-rada gitu. Lah contohnya jelas kok. Sing jenengane ngaji, sing jenengane napa salat jamaah niku unine ganjarane 17. Ngaji niku kok karo turu lah ganjaran ngono ya. Nggih mboten? Tapi ora jamaah niku kan iki ra elok tanpa beban. Tapi nek muni tanggane mantu ora nyumbang kewuan niku mboten. Nggih. Padahal hukume apa kuwi? Ndak dirasani, ndak dirasani. Oh, buktine napa kita itu lebih takut dirasani wong daripada kalih Gusti Allah. Mboten perlu dirasani wong. Napa malih dikunjung kok ra nyumbang niku lah kok dhewe ra elok-elok. Nek kula kok ra wedi nek cara dhuwit ya ora nyumbang, ora ndhit kok nyumbang, ora ndhit iki disumbang ora malah nyumbang. Cara kula niku. Sampai di pendapat gitu ya monggo. Orang juga kok nyumbang apa? Ya lu kena cara kula ya penak. Nek jan kowe krasa ya aku nyumbang donga. Lah nek krasa ora krasa ya bojamu. Jadi wong niku nek ning dielek wong, delek-elek wong dirasani wong. Wis takut karena nopo ngamal sing elek itu ya bakal diwales elek. Kalau kita paham, wong rasani wong niku mergo mboten pelaku. Mergo ora ngerti. Kula contohke nek kula cok ndelok bal-balan nika, nek cok ndelok ya lah ora. Kurang sithik gol ngono lah, kurang sithik kok ya ora gol ngono. Padahal karang kowe mung delok ae ora main ngono. Coba kalau kita main. Begitu pula dalam kehidupan kita. Awong liya nyalahke niku mung ngawur mergo dhek mung ndelok. Coba nek dadi pemain mawut tak kira. Longkawan. Jadi dari sini kula memperkenalkan kali jenengan bahwa terkadang wong sing diyakini wong akeh niku ora masuk akal. Mboten masuk? Mboten masuk akal. Mboten logika. Ini sing perlu kula sampaikan. Nek wong akeh-akeh do pendapat. Ndelok eleke wong luwih gampang daripada ndelok eleke awake dhewe. Niku ora masuk akal kaedah niku. Nek awake dhewe eleke awake dhewe niku sing nglakoni awake dhewe napa wong liya? Dhewe. Sing nglakoni awake dhewe. Sadar mboten? Sadar. Sing nggo nglakoni ya awake iki. Andelik ten pundi awake dhewe ya ngerti. Ning nek wong liya sing nglakoni, grek ning jero omah awake dhewe sing ora kok. Iki mboten. Niku dereng sing niat ten jero ati, wong liya niku gak ero. Kok iso muni penak goleki eleke wong liya niku logikane piye jajan? Wong ora ero kok.
logikane namung paikan ngawur jenenge toni waton muni ngoten. Tidak ilmiah sama sekali. Delok eleke wong ku luwih gampang kadi daripada ndelok eleke dhewe. Ora ilmiah, ora masuk akal. Wong sing nglakoni awake dhewe kok ora ngerti. Nggih mboten? Manggone wong ngerti kan mboten masuk akal niku Sobi. Nek wong liya adus sampeyan ora weruh, nggih to? Nek sampeyan dhewe adus sampeyan weruh mboten? Anu berarti penak goleki eleke awake dhewe katimbang eleke wong liya. Ini logika. Masuk akal mboten? Nek ra gathuk nang protes nang apa? Lah berarti kan Toni nek ning meneng wae muni niku waton muni ya to. Nah eleke dhewe didelik-delikke ra muni, nek eleke wong kita muni berarti Toni waton muni. Paling tiga ngawur, ngapusi, ngarang. Balik niku ya to. Paling niku. Nek logikane kan ngoten, wong awake dhewe sing nglakoni kok awake dhewe ora ngerti kok ya saking gebleke ngono. Lah berarti kan radio ndak isane ngerti to niku. Lah nek ngandhake elek wong kan ngerti. Berarti Toni waton muni, nek waton muni ya bener wong waton muni to. Tapi nek dibantah aja nesu wong waton muni. Iya mboten. Kalau ini kayak waton ini dibantah kok ya langsung Pak. Wah nek ten mriki paling rapate ana ngandhak kelek dhewe, nek ten nggen kula ngandhak keleke dhewe niku pas tenang. Assalamualaikum monggo pripun nonton jauh napa wis sambat pernah-pernah keleke dhewe domongke kabeh. Sampeyan nang dolan ten nggen kula mangkene pas ana wong ngomong keleke dhewe lak mantuk-mantuk. Oh ngono ya. Wah, kula niku sing jenengane mendem bercerita, sing jenengane untuk wah cerita kabeh niku. Ora tak takoni. Macam-macam ya. Wa may ya'mal su'an yujzabi. Jadi nek sampeyan dielek-elek wong sing elek-elek niku cetha mung Toni niku napa? Ngarang, ngawur, ngapusi, ngoten mawon. Enggak usah ribet-ribet ngoten. Wah, aku udah dirasani ngene. Mbok yo men. Kowe yo ora krowak kono yo waton muni wong ora nglakoni. Soalnya mengatakan nyata. Ada dua hal tindakan yang sama persis. Tindakannya padha plek. Tetapi dilakukan oleh dua orang yang berbeda. Hukumnya ya iso beda. Kula kaya contoh, A kalih B padha-padha nyolong elek kabeh to niku. Ning bisa jadi sing siji niki mboten dosa, bisa jadi sing siji niki dosa. Bisa jadi sing siji niki mboten elek, sing siji niki elek. Bisa jadi elek kabeh, bisa jadi ora elek kabeh. Kula kaya contoh. Ana wong kengelien pokoke nek ora mangan mate. Kamu orang duwe apa-apa, isane ning nyolong ya apa-apa nyolong. Lah nek ra nyolong ya mati tenan kok. Ya ngoten. Mboten dosa wong darurat. Mempertahankan kehidupan, mempertahankan urip itu lebih wajib daripada napa niku jenenge napa nglakoni barang haram daripada meninggalkan barang haram. Wis sampean ngelik, wamoko nek ora mangan yo mati tenan, tengah alas ana niki kirik mantangan iki Pak Lurah. Elek to niku. Ning ora elek nek niku sing lakoni lha wong darurat to. Ya sing iso ngukur niku awake dhewe. Aten. Jadi mila jangan mudah kita itu Toni ngawur, ngarang kalih ngapusi. Nek ngapusi cetha wong ora nglakoni nyeritake niku lak cetha ngapusi. Kula niki cek ndelok wong ndelok bal-balan. Jadi ndelok wong ndelok bal-balan. Ngopo kok ngono ben lucu. Walah kok bodho tenan to kok karek nil kok ora bigulke. Karang kowe ning ndelok yo dhewe iku lho. Ning nek ndelok bal-balan niku memang napa niku jenenge? Memang napa nggih? Napa nggih?
Memang ikut melu napa niku melu tegang. Mesti melu tegang. Tapi nek awake dhewe delok wong delok bal-balan tak jamin guyu. Wes mesti guyu. Kula niku bola-bali delok wong delok bal-balan. Jadi melu awor, tapi kula men delok wonge malah joblong kok boleh joteng dumemeng niku. Nganti kaya kowe iki iso-iso wae. Kowe mlayu 45 menit as maput tak weruh aden kula ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wala yajib lahu lan ora nemu sapa man lahu marang Allah min dunillahi saking Gusti Allah waliyan ing reksa wala nasiran lan ora kang nulungi. Sapa sing iso njaga saking ngamal Allah ora ana liya kejaba namung Allah Subhanahu wa taala. Ketika kula panjenengan sami nemu buah saking ngamal Allah, otomatis kita menderita. Sapa sing iso nulung mboten enten malih kejawi namung Allah Subhanahu wa taala. Mula mboten susah. Sing iso nulungi niku Gusti Allah kok. Tidak ribet-ribet. Waman yakmal sing sapa wonge nglakoni sapa man minas sholihati bayane saking pira-pira amal sholih min dzakarin saking wong lanang au unsa utawa wong wadon. Nek niki tahyir paedahe sebab au nek ana wong sing ngamal saleh baik niku laki-laki atau perempuan dan dia beriman bahwa ukhalih utawi man iku mukminun wong kang iman faulaika mongko utawi mengkono-mengkono man iku yadkhuluna bakal mlebu sapa ulaik al jannata ing swarga. Nek amal sholih niku kabeh do iso nglakoni. Tapi nek iman niku anugerah saking Allah Subhanahu wa taala. Mila perlu disyukuri menika arupa nikmat iman sebab wong sing ngamal saleh mbuh lanang mbuh wedok. Terus sampean takok niku sing disebut kok ning lanang kalih wedok nek mandu piye ngono. Ya ono to akan muncul ilmu niku setelah terjadi perdebatan. Dan niku sing disebut kan naming zakarin au unsalana utawa wedok padahal ana wong wandu barang. Wandu niku pun termasuk karena napa wong niku pada umumnya lanang dan wedok niku berarti sudah mencakup semuanya. Mbuh wandu, mbuh banci, nek ngamal saleh tur beriman wong niku bakal mlebu swarga menggunakan bentuk kata fi'il mudhari. Berarti bisa jadi neng neraka sikik njurmake mlebu swarga. Wala yudlamu nakira. Wala yudlamu lan ora den kaniaya sapa ulaik nakiron ing sak lugut pun. Tidak dianiaya sedikit pun. Jadi Gusti Allah niku ketika nyiksa dhateng wong mukmin sing maksiat niku boten kok Gusti Allah nganiaya mboten. Niku hanya berdasarkan keadilan. Soalnya tentunya kadang-kadang udah mulai hukum, udah mulai hukuman, jadi perlu adanya keadilan yang maha adil. Waman ahsanu, waman utami sapa wong iku ahsanu kang luwih bagus dinan agamane miman katimbang saking wong aslama kang maslahake sapa man wajhahu ing jiwa ragane man lillahi marang Allah Ta'ala. Bahwa kali utawi man iku muhsinun bagusi wat tabaha lan derek sapa man millata Ibrahim ing agamane Nabi Ibrahim hanifan halih contoh wat taqada lan mundut sapa Allah Gusti Allah Ta'ala
Ibrahim ing Nabi Ibrahim khalilan ingkang dadi kekasih. Sapa agamane sing luwih apik dibanding orang yang menyerahkan jiwa raganya datang Allah Subhanahu wa ta'ala. Wis gak mikir nonton niku, jiwa ragane niku diserahkan terus Gusti Allah. Niku wis mboten mikir nonton. Wis penak niku. Wong ngoten niku santai. Mboten mikir ini itu. Ora mikir napa. Ora mikir tawadhu, ora mikir takabur, wis pokoke wis kabeh niki pasrahke Gusti Allah gak iso apa-apa. Walillahi lan iku kagungane Gusti Allah, lan iku milik Allah. Apa ma barang-barang fis samawati kang tetep ing dalem pira-pira langit, wa malan barang-barang fil ardi kang tetep ing dalem bumi. Walaupun kula matur, kita itu secara tidak sadar sering ngomong, nek ra nyambut gawe mangan jauh sapa. Lah, ten mriki ditegaskan, ditolak omongan. Walillah, lamen iku faedah milik. Walillahi lan milik, hanya milik Allah. Apa sing nggone Gusti Allah? Ma fis samawati, sesuatu ing dalam langit, wa ma fil ard lan sesuatu ing dalem bumi. Nah, sing dipangan itu sego itu termasuk sesuatu napa udu. Jadi sing paring pangan Gusti Allah karena milik Allah. Nek Gusti Allah niku tidak memberi mangan kali sampeyan, walaupun gabah sampeyan sundel lempiak kaya zaman biyen. Gak kira sampeyan iso mangan. Betapa banyak wong pangane turah ora iso mangan. Mergo kering. Ya betul. Ya betul. Ya mak delok rumah sakit iki lho, wangane turah teng omah. Hartane miliaran. Mengan nombok banyu diselang tekan-tekan. Coba itu. Artinya apa yang ada di langit dan bumi ini milik Gusti Allah. Berarti sing makani awake dhewe niku Gusti Allah. Betapa banyak awake dhewe niku wis dipuluk leboke cangkem ilate kecopot lepek meneh. Keporo ketutan material kulkas lepek meneh. Berarti nanti bukan sampean sing malah kemangan rasa leleng-leleng sampean. Iya betul. Mangen niku. Oleh sampean delok rumah sakit niku walah wong apa-apa duwe apa yo kok ngakang-ngakang. Rumah sakit kok rumah makan. Kula niku malam ini kula niku janjane diundang tahlil ten Pundong niku. Jadi kalau ini kula bisa ngerti kanca. Moro tuaku iki ora iso ngapa-ngapa. Jarine wong-wong duwe cekelan. Kula jawab, nang telepon. Lah menurut kamu iki lanang apa wedok? Wedok, wae terus dicekelan nek wedok. Ora dia serius. Wis anu waktu limono video. Wong niku soge. Pun 8 bulan ora iso mangan. Betul sama, betul sama. Jadi niku dilebokke tenggelam. Aja ngombe mawon ngangge infus kula kan itu udah nganggo infus. Padahal sauge wong niku. Oke. Awake akeh pekarangan niku pirang-pirang. Walah bondone niku nek dipangan telung turunan mboten entek. Terus mbok anu ditulungi. Lah nulungi piye aku wong kok ono kon nulungi lho. Terus kalau kan ngirimi video wis wacak mung iki. Lah terus wau meninggal. Pokoke engko bengi kono kudu tahlilan aku di acara mujahadah aja maksa aku kowe ya. Nek malam Jumat insyaallah nek saiki gak. Niku contoh ya Allah. Memang lillahi ma fis samawati wa ma fil ardh. Jangan sekali-kali kita itu mengucapkan nek ra nyambut gawe, nek ra direwangi kangelan, mangan njaluk sapa? Justru ngoten niku sampeyan nggih pangan dereng karuan iso mangan.
Ya tenan iku. Wong sing kuat tuku sate ning rawani mangan sate itu ya pirang-pirang. Lah terus ditekan nggo apa lek dikumpul-kumpul iki mangan sate rawani iki. Apa rasa ngumpul kan nek terima manjan bae mung harapan pirang-pirang. Wah rawani aku mangan sate. Itu berarti sing paling pangan iku Gusti Allah. Iki lho teh, mangan sate langsung darah tinggi. Darah tinggi mumet limpang. Jane ku waktu ku sate. Berarti sing paling pangan iku Gusti Allah. Ngopi ora wani. Ngerokok mboten wani. Ya wonten ngopi itu sing model-model ngoten lho. Urip kok rekoso meneng. Ngombe legi ora wani. Artine sing ngowahi pangan iku Gusti Allah udah awake dhewe arep sampeyan iso ngumpulke nek Gusti Allah gak kei sampeyan iso mangan gak iso mangan gak iso mangan. Tenang iki. Kadang-kadang niku wae wong ora tipes diane iki jeruk enak